Sumingkiran kinarya suka lenyawan Sumingkiran kinarya suka lenyawan kinyebeyan bocah-bocah iki ana tamu wong tuani rasing kedewatan Suralaya iki bedaraku mana jambulur apa mbuh apa kanggo ngormati wong tuani ra iki ngormati apa bapak tua wong silang apa-apa je ya mbuh banyu putih mbuh apa padu nganggo ngormati ru dar guru bahagia sateka guru iya tak terima kakang senang kadi ngaren we ngaren sira biasae langka dina becik langka dina raya beli lok-lok sira ku mene bareng kiin rupane dinis temen kali mene dewekan bae ana perlu apa ru kakang senang ben sing tekam rene sengaja siji kangen karo kakang Semar lawas ora ketemu siji ketemu kangen kakang ya syukur hari sini kelangan kelingan yang sedulur syukur hari masih kelingan priyen kang pada waras kabet anak putune kenang puji pandongan yang betara guru anak putune sun ginanjar waras waluya jati jati temahing waluya sinajanan kurang pangan kurang sandang lemu-lemu seger-seger anak putu disun yang mengkonon ya syukur sengaja sun teka merenek kakak ngarepan anak perlu karo kakak ya syurok perlu apa ru agesok ngarepan jaluk tulung ning kakang semua tulung berian nih sira ngurang-ngur tekame ning jaluk tulung apa bliku wali kisun kang jaluk tulung ning sira iki sing wong melarat jaluk tulung ning wong sugi bakal wong sugi jaluk tulung ning wong melarat arane kewalik tolik ana kebutuhan apa maning sira wis bikurang segala-gala masih jaluk tulung dong kakang muga dadi kaweruhan ning kedewatan Suralaya ketrajang pribawa panas semuk manglanas besok usadani kedewatan waras walaya jati sirnaning prabawa panas kudu diusadani lan jimat welingga buana ikut jimatnya kakang Semar jadi sunteka merenya kakang harapan nyambut nyilik jimat welingga buana perlu kanggo usadani kedewatan Suralaya apa lu nyilik jimat welingga buana iya kakang beli ru nembe bae sini ki kailangan we ya ikut jimat pul hak durung ketemu yen jimat kari siji arep disili pisan mending-mending disili toli amblas beli dinakaken ada ya sida kailangan jimat loro-lorane ro yen sira tujuane arepan nyili jimat we lingga buana isun arepan ngenakaken mung padu nyili bae kakang nganggo ngusadan yen wis tuntas mengkotak balekaken maning beli beli harapan tak pasya kakan tulis sirah ku urip umur ka temen kader segala-gala ku kang mewarisi ku sirah kekuasaan jabatan harta benda dunia sirah kang mewarisi isun mewarisan di jimat mumungi siji harap di jaluk beli harapan tak nakakan mengpadu nyili bagi nyili gambli tak nakakan
Semar winangun Semaring wayang Jite bentar yang keputra Yang wayang Yang keputra ya dewa Semar ben oleh tak silib oleh tak jaluk oleh dijaluk tak serobot tak rebut ayo hage harapan wani nyerobot jimat wali ngabuana hage tak serobot kurang ajar serobot Ajar aku, awas ya aku putar guru. Tekudak sampai tekan ke dewatan Suralaya. Kurang ajar, jimat wilinya puana diserobot, digawa. Wicun dekane wang. Bapak tua, udak ya ibu putar guru. Ningkat tekan yang mangsa mana mene bokat wis waktune bokat wis tekan waktune Baya seklebate kaya katon sekloyonge kaya katon kaya katon baya seliwate langan iyo kaya katon seliwate kaya katon seklebate Senajan lilali lali, angker baik beli besa lali. Dilali purang korak lipur nambah lawas nambah kelingan, nambah lawas kumane dari pikiran, nambah lawas nambah kemotan, nambah kemot.
Besi keginang wonten dateng ing karang tumaritis. Bathara Guru kasil mboyong jimat welingga buana kabakta mlajeng. Kismar mbujeng sapuruk-puruk. Enggal mbujeng Bathara Guru ning pundi kemawon pemlajeng. Benjang dumugi wonten dateng ingkat dewatan Suralaya. Wondene anak putune ting besar ting besat ngilari kesametan sewang-sewang. Tentos kacarius wonten panglayang ning jimat bulhak. Lantaran sifat ning jimat bulhak niku nggih mulur fleksibel. Bisa cilik, bisa mekar, bisa melar, bisa gede. Iya, kaya jimat isun. Kaya plembungan, kaya balon. Ning pun dikemawan silere ning angin, kadang-kadang kegawan ning angin munjuk tekan ning ngawang-ngawang, kadang-kadang mingsor sedur ning laut, kadang-kadang kawur kenang angin ning daratan, kadang-kadang kawur maning ning tengeng alas pun apa kemawan. Ning pun disilere ning angin, selebete ning jimat bulhak wonten cungkring. Sampun patang puluh dina patang puluh bengi cungkring ana ning sejoro ning jimat bulhak ora bisa metu. Lantaran jimat bulhak iku rapet langka lawang langka jendela mula cungkring kelabak kelubuk patang puluh dina patang puluh bengi ora metu-metu. Ya langka meja kursi wis. Kahukum kurung ning sejore ning bulhak ngambang kampul ning awang-awang kadang-kadang mingsor ning bumi lantaran tembus pandang kaya plastik mila saged ningali kahanan ning jabat nanging boten saged medal karena sipate mulur mila pawongan cungkring ning sebete ning bulhak boten dahar boten ngunjuk kelabak kelubuk badai medal mboten saged medal kia peratan pun sang yang wenang wonten dateng ing alasanipun piyem kemange di pancas segure ning omah durung rena durung sugemayen durung tunggal seumayen durung tunggal segema yen durung tunggal seumah yen durung ma bareng segena yen durung bareng segena yen durung tunggal seumah yen durung tunggal seumah yen durung bareng segena panutan. Seksana wicang tening cungkring. Ini Jakarta apa, li tempat apa, anggur-anggur sini ana ning jero. Ayo ning sejoro ning plembungan kaya plastik. Ndak kate katon ning jaban nang engko ora bisa metu. Ngene iki nggih. Ari kulit si tipis mung angel temen ditembuse. Langka lawang langka jendela bolongan bae langka ngarepan metu priyen carae kelabak kelubuk iso iki ora bisa metu mangka-mangka ning sejorone ning le tempat apa iki langka panganan kang dipangan langka iduman kang dinum wis 40 dina 40 bengi sida lamun terus-terusan nyisun dhe bisa metu singkungkungan gin bakal mati kelaparan. Aduh tolisin gini kaya ngimpi tolikin gini tempat apa jaga apa anggur-anggur ya tolik bisa mungkin ngawit prien cungkring ada anak wong undang-undang siapa nih kaya-kaya abaneku parek anak ini jeruk apa iya anak wong bisa mancing ini apa wong isun kepengen metu bae angel luru lawang luru jendela luru bolongan angel
bareng kini ada uang temuan mancing ini jerobe sendi mancing ini pada ingin ajak tak periksa wadah iya beneran ada uang uang siapa yang ketemu mancing anak ini jerobe sinten mancing dengan ini sun sang yang wenang sang yang wenang iya sang yang wenang kau dingin pernah ngerungu sang yang wenang kaya kasih leluhur kula iya isini kaya buyutmu cungkring ya buyut yang senorane buyut karo buyut karane bedu ngeningin kula dua wong tua bapak Semar bapak Semar dua bapak sang yang tunggal sang yang tunggal dua bapak sang yang wenang oh iya berarti buyut ini yut sembah bakto semugi katambi dateng yuyut iya tak terima buyut cungkring lu baliknya buyut mana ngundang ini sem karena mau buyut mana buyut karena matur kesuwun yut upami leres yuyut meriki pada nulungi kula tulung yut tokakan kula kula kepengen metu sing tempat ini di tempat apa lagi ini kula kepengen selamat metu sing tempat ini supaya bebas serentak rasane ingati cungkring non isin teka merene perlu arepan nulung seliramu arepan membayar apa kang wis dilakoni ning seliramu bayar apa kula dianggapnya menggawe kula mboten rumah saya menggawe anggur-anggur harapan dibayar sireki wis ngelakoni tapa brata lawase patang puluh dina patang puluh bengi hari wong duwe kelakuan niku ya bakale pasti oli ganjaran ya oli bayar munggule beli rumah saya tetap kula kula beli mangan-mangan sebab ning jero tempat yin laka kang dipangan langka kang dinum jangje jana panganan tepangan kula lagi jadi kula mboten rumah saya tetap mboten rumah saya semedi kula iki nang tetep lantaran weteng kempong ya pasti ana bayaran mulai sinarepan mbayar kontan mbayar kula iya nanging cungkring tetep kudu manggen ning sejroning bulhak iki jimat bulhak oh jimat bulhak jimati bapak Semar iya cungkring paingan si mambuwe bajing paingan si mulur tembus pandang mung ya harapan metuku mboten saged dados niki jimat bulhak ya sifat ing bulhak ya mengkonen mengko jimat bulhak arpan tegawe iye ku negara senarpan nenuwun ingkang maha kuasa jejaluk menawa diijabahi kira-kira jimat bulhak bisa dadi negara maka tenggi mangga mengko isunarpan semedi sedelat mangga petis manis belendrang penyuneng kacang enak bae ucapan enak bae omongane yang dipikir enak bae ucapane enak bae omongane wong becik mah pasti ketipu segala punika sang yang wenang manguntaki semedi memuja ningkang maha kuasa memuji ningkang maha suci nyenyuwun dateng yang maha agung supadosa jimat bulhak saged cinipta dados negara panyuning yang wenang diijabai dikabul dening kang maha kuasa kersaning yang maha kuasa kun fayakun apa kang dibadakaken pasti dadi yang wenang angsal maunah pitulungan saking yang maha agung pun apa kang dados panyuwune diijabai
milah jimat bulhak cinipta dados negara ingkang jembar wiyar, negara kang ageng kang rame, malah ing selebeting negara wau sampun wonten keraton Kursi Gading Gilang Kencana lengkap sinarang isen-iseni pun nipunika parparkan Emban Ceti Badaya Sirimpi sedaya sami lengkap ningali keraton Singang Sanretna babuting Prabasuya sabinalu kali Bludur Sutra Dewangga kumu biar mawate jak mawa kekuung mawang kawa bangun cungkring ningali gebiarin keraton langsung kaget karena bulhak sampun roba dados negara jemur jemben melonono kerip sedinakingan nok mimin serah peri geding minang kane mas penganten ngayu penganten kula si melonono turip sebengikir nok mimin sarang aper yang keding nono turip sebengikir waduh gaib temen ini jimat bulhak rupa dari wujud di negara kang rame waduh bangunane megah singgasana kursi gading hilang kencana gumuk biar ting semperat wah gerbol anamban gawa payung geding ya gona yang upai mban kukang ayu belen aduh ngomong semblek menggenen ya guna ngeri dayang-dayang ini raja-raja kan ayu-ayu berigel-berigel itu ini semblek ngarep mayungi siapa semblek rewel temen huraku belikari terima bakal terdodoku kerasa gumelar ya maling-malingan ini dodoki kerasa gumelar kan ya guna kang mayungi kok ayu ini kang mayungi semblek mungkin gados-gados sampun gados negara niki sampun wonten keraton lengkap payung kuning tunggul yang naga pengidon kencana ceti emban Badaya Sirimpi sedaya sampun lengkap iya jengker mula sekira nulis dadi wujud yang negara mengkosira tak angkat dadi raja ning negara itu kula diangkat dadi raja iya wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketarang wong bener pasti ketengar sapa nandur pasti ngundur sapa gawe pasti nganggung sapa gawe pasti nganggung eling-eling mangkane ning eling ngamungpung ning dunya aja lok nutu genapsu temu dipopong be ditotokake ning kursi gading ilang kencana tutu gule dipopong ditotokake ning kursi gading ilang kencana ku gule harapan didadak kenapa tegangkat dadi raja ning negara iki kula dadi raja iya negara iki tak jenengi negara julung wangi negara julung wangi sinamu tegangkat dadi raja jejuluk Sri Maharaja Prabu Kantong Bolong wudhu Sri Maharaja Prabu Kantong Bolong kaya langkaran maning bae yen sesuwe pantes yen siramu arane Prabu Kantong Bolong nggih matur suwun wates jam kene sira dadi raja ning negara Julung Wangi yo ari ana negara
iku syaratnya siji anak wilayah kaping pindho anak kraton, kaping telu anak raja, kaping papat anak wadyabala, kaping lima anak rakyat negara wisana, kraton wisana, raja wisana. Nah kang durung anak iki wadyabala karo rakyat. Wadyabala gampang ngangkat sedelem ning mengko ana wong kang butuh pegawean bisa diangkat dadi wadyabala. Amung praja nayaka praja manggala yuda ketiba bawa ing kuring kang ora disangka kang ora dinyana-nyana kang ora diduga-duga sulaya maning janjine bapak wang binangkan tuan hajat tewek ngaturakan matur kesuwun bapak wang tuan hajat tewek ngoyunis dewa dia balak masalah rakyat teka dewek yang ngerungu negara ki negara kang subur makmur murah sandang kelawan pangan yang ngerungu yang negara ki aman ayem tentrem pasti rakyat pada teka rakyat pada petakrasan manggon ning negara iki. Oh gini ya sampun matur kesuwun ya matur kesuwun ada anak wong golong-golong teka mrene iya kuwun iku calon wadyabala kang bisa diangkat dadi wadyabala ya lumayan nggih sampun niku. Sipirat ngawat rambatan tunggal lebih kuat bayi nyawang wong prigel bapak awang sarang nok mimin aperi keding aperi sedinakir wah monoturip monoturip sedinakir sedinaki curis gareng bakal buntung wah teka kabeh gorengan rembusa teka kabeh lah sekrim lagi apa sih anggur-anggur nangkring ning kosi gading gilang kencana ku lagi apa sih lagi dadi raja raja apa nah, ya raja raja bener iki negara julung wangi Prabu kantong bolong isun oh dadi sira ku dadi raja raja bener ya raja bener wong anak kratone anak negara oh anak kang mupakati yuyut sang yang menang lah ya disyukur dari rupanya sedulur dadi wong kuasa sedulur dadi raja sending bela lah ya priya nih isunya kaya kejeron nih kayak-kayak wiswaya emangan nih bisa jawatir sega wisaka disiapakan kena mangan minum sewarge ana syaratnya ari wong mangan itu kudu menggawe sira siap dadi wadyabala wadyabala iya kudu siap dadi wadyabala koy malah tengah mareki aja gawe serentek rasane ati aja gawe rentek ing ati bapak awang
kebutuhan hajat diwik sarang aper ye keding nok mimin buyut nastang saking jiwa ringin dewe bari ana barokae ngari wong dipai mangan loko iku kudu ana pegaweane bagian muni kang dadi pimpinane sedulur kan kang dadi pimpinane ne ponakan kan nanging bakal enggak bakal mangan bakal urip ning kene kudu ana pegaweane ya wis arisine dianggap sesok arep didadakake kenapa tak dadakaken wadi abala engko wis tak siapaken pakaian seragam engko dienggo endi kang cocok nah monggo kang cocok kang rupane pantese dadi pepati tak angkat dadi pepati kang pantese dadi prajurit tak angkat dadi prajurit tergantung pepantese tergantung kemampuane ya wis gampang sing penting isun ki mangan dingin wis lah mancing aduh wis beres lagi weteng kembang mengene ana wong upahi mangan nih. Waduh jadi bener sih ini raja bener dudu raja sandiwara ya raja bener wah ya mending karena hari dua mamang jadi raja sih ya ini pilihan mus kejoron ya mas mancing baik anak intip di kokoi beli oh bojeng sih takutnya yang warna-warna intip di kokoi mis beli usum nah mana mancing mancing suruh nemek ning rukunan badan siji urup sapa maning sing openi badan siji padha korek ning pelumbung badane kulasi badane dirketung katung kingena krabu jagung iki lekas lu takone krabu jagung wis bakal weteng ngembong siapa baik kan mancing ning jero ake panganan aja kang angel-angel ya kan nah siapa ya tes mangan toli adus toli salin nganggo pakaian seragam dadi wadi abala siap kan aja king beng undangi raja ke. Siap gusti nah on wah tak kemana ayo bagong duala ceblok pitaruta ayo mancing kapi langsung mangan nih jeroh mangan terus mangan tuh lihat dus dari salin kabe ayo mangan gue malah tengah marki ajak gawe renteke ngati ajak gawe ngeser rentek rasa nih ngati uyut master serang bapak awan ngekdi eling kan eling-eling ngamungkung ning dunya aja lok nutuki nafsu aja lok ngobar amarah nafsu sing mata keduhung regane sing ketempuan kok keduhung ketemu kuning langset ini mau tua siapa bisa menggulung tenda digulung berkibar lagi siapa bisa menolong kita ditolong kita neng terima kasih ini ya banyak lagu saking bintang kehidupan menghormati kangge keluarga besar kali sehari lagu ini pun juragan empang dan saking nok mimin sing ferry lagu kisah kenangan mana urip sen lagi ketiban lintang gemerlap cahaya sinare terengang bernasib sun lagi kabaran di demenik ning juragan empang
rasa seneng sun ora kecekan oli demenan macam sampingan wonge moral beri perhitungan ngupai sewakan mana seempel duka kang kula demen sampingan demane kula sampe bledegan din ora teka sangga sedin mah kekatonan baik kaya ning mata yen bener kekang arep temanan lamar kula ke pendamping sampingan ngomong akaro mimilan mama lamaran sampean pasti diterima urip sun lagi ketiban lintang kumerlap cahaya sinare wulan dasar nasib sun lagi kabaran didemen ini ngejuragan empang urip sun lagi ketiban lintang kumerlap cahaya sinare wulan dasar nasib sun lagi kabaran didemen ini ngejuragan empang pira lawase pira jamane ditinggal lunga mandi parane apa salah apa dosa putus tesrane langka padane apa salah kisah kenangan masih kelingan susah dibuat agar kelingan bayangan paite dunia tresna ibarat layangan putus daline duh padangan semene larane pira lawase pira jamane ditinggalunga mandi parane apa salahe apa dosane putus tresnane langka pamite apa salahe Maruta Jaramaya pada salin nganggo pakaian prajurit pakaian nayaka praja pada pantes-pantes prigel-prigel gagah-gagah ya pancen wong ya gumantung pakaiane anak slokane iku ajining diri kelawan buksana nah ajining budi pekerti lantaran ilmu nah
ngajining kehormatan iku lantaran amal perbuatan. No barang dinggoi pakaian kang prigel kang pantes prigel. Mungsun ki rada samar ki. Kin kang ngarep ki, siapa ki? Kula Sekarpan dan alias Curis. Oh, barang nganggo pakaian bener ki, Bos. Iya. Bisa milih pakaian ya. Kaya-kaya pantes sira kang tua tekangkat dadi pepatih wakile raja wakile sun lan jenenge tekenki lantaran sipate wis roba sira tek jenengi Pati Jaya Sakti. Matur kesuwun Gusti kula dijenengi Pati Jaya Sakti. Iya iku rabi. Nah iki gagah siapa sih nak kula Bagong. Burung nganggo pakaian gagah sira tek jenengi Pati Jaya Sembada. Matur kesuwun Gusti. Nah, ini yang ning gore maning. Gore duale. Tak jenengi Pati Jaya Subraja. Jaya maning. Yang ning gore. Gore ceblok. Tak jenengi Pati Jaya Wikata. Kang ning bure maning bitarota tek jenengi Jaya Permana. Jaya kabeh ngarepe kira-kira jaya kabeh. Jaya linglung gambang. Nah siki syukur wis padha nganggo buksana kang rupane sipating kesatria tekangkat dadi pepati utawa nayaka praja amonging praja. Wondene kang gagah-gagah terangkat dadi Manggala Yuda prajurit. Nah. Bocah loro mendi bocah loro gareng bakal butung ilang ka ungu-ungup. Wei. Rebutan apa kan? Matur Gusti. Niku pakaiane mung siji dadi rebutan. Loh, arane segala-gala rebutan, mangan rebutan. Loh. Aqua gelas rebutan, aja bara aqua isi kardus yang keting rebutan. Oh, yang minta kaning pakaian ni rebutan. Tadi pakaiannya kan direbut. Pakaian buruk celeng kanggo rebutan. Pakaiannya uangnya masih langgak. Beli kedumen Gusti. Mungi pakaian buruk satuan celeng. Mung lantaran kari siji rebutan terus dinggo bareng. Pakaian siji dinggo di wong loro. Nggih Gusti, kok kaya ngapa kene? Woi. Ya gunane bakal dinggo siji wong loro madhepe lah manaka aku jeng adep-adepan mongkon dadi maju mundur. Wah, ngiseni temen arek di grup. Maju mundur. Sampun yoyot sang yang menang seniki sampun pepek. Kuwi diabala sampun waten. Ya cengeng. Prabu Kantong Bolong seki yoyot njaluk bayaran pripun lantaran sila mustek upai kanugrahan negara jabatan harta benda seki yoyot njaluk upah punapa siji selametaken pamanmu Betara Guru kang lagi dipitenah kenang Raja Julung Pujut temokaken coda kakang mindarupa dadi Betara Guru kaping pintu elingan nang wong tuamu Semar karena Semar ndakwa pamanmu Betara Guru dikira mboyong jimat wilingga buana terus bela nana pamanmu Betara Guru dipitenah dening Raja Julung Pujut dipribuning para raja-raja kang pada kailangan jimat seki tak pasrakaken keselamatane pamanmu Betara Guru nanging supaya aja ketangguhan seliramu aja ngatur wadyabala ditumandangi dhewek nanging ana syaratte supaya bisa ketemu karo codaka kang mindarupa Betara Guru seliramu kudu ngrupa Kombayana sebab Kombayana seki dadi rajaning negara Julung Pujut. Jadi supaya ketemu karo utusan
iku codakakan mindarupa Betara Guru Sarate yang tadi kau banyak ngaku Raja Juluk Pujut Jejuluk Prabu Palkia Turkiya ngomong Seki Salin eling dening batur iya balae balae bisa sih rupak astaku salah walu wala walu walu barungkul minal kejedil walu ya jakake walu hajo walu walu hajo walu walu hajo walu walu hajo pun ya wis cukup iki misiki rahasia sampai ketemu karo codak kakang mindarupa Betara Guru yen wis ketemu jimat wis bisa diselametaken karepe arepan lukar maning dadi cungkring maning dadi Raja Julung Wangi karepe asal bisa nyelametaken jimat-jimat kang wis boyong nggih paring kalilan yut ngati-ati cungkring moga-moga pisang gulung tendang digulung berkibar lagi siapa bisa menolong kita ditolong madu terima kasih segala punika Raja Julung Wangi Cungkring alias Prabu Kantong Bolong seperti angsal perintah sekeyutipun sang yang menang genggen bela Betara Guru ketulis kekawan janji genggen nangkep codaka kang mindarupa Betara Guru mengwonten syarate syarate kita mindarupa dados kombayana sebab kombayana seniki dados raja ing negara Julung Pujut jejuluk Prabu Palkia Turkiya adat kang di gawang minggu sebelipun medal kombayana katingal saking gegana wiyati penglayang yang Betara Guru codaka uninya wonten Pak Gustin pun yen iku Raja Julung Pujut Bapak Awang sing paling emang enggal nyembah wonten dateng Kang Yang Gumbayana Malianing Cungkring Gumbayana Malianing Cungkring kaget wonten Betara Guru nyembah piyambake mboten kemutan yen Betara Guru wau Betara Guru codaka Mas Madal sing duwe bojong FCD Gusti katuran sarawi pun belum sang yang jagat natang undang kula Gusti nyembah nikula apa niki mboten kewalik
sekudue kula kang nyembah panjenengan sang yang jagat nata. Wong becik pasti ketitik. Punapa panjenengan pangling kula niki utusan panjenengan kang diutus kengken ngerampas jimat-jimat yang para raja-raja. Jalan ini kulane domani kulane. Iya kelalen bener. Iya. Jalanmu kang tekutus kongkon boyong jimat-jimat. Ini sekeruk kiri kamara watu welang napisan kaya kacu. Coba buktiakan yang bener sireki wadya balani cun yang sireki utusan isun. Upami panjenengan boten percaya kula wadya bala panjen. Senajan lere mungkir batine anger ngaku. Ngaco wulo no sira ku gembleng temen ayo temen punapa panjenengan panggling ning kula punapa panjenengan kados nembe ning alit kula niku wadya bala panjenengan. Wong pacik pasti ketitik kula niku kawula balanipun panjenengan. Kalen sapa siremu panjenengan lali ning kula-kula niki jenenge Dewi Sirun. Wong ala pasti ketara duh Dewi Siruni. Brian siremu tekutus nyolong jimat-jimat apak bae kang wis kegawa apa bae kang wis kecolong. Wong becik pasti ketitik niki cupu manik astagina jimat teraja ngasti cupu manik astagina. Ini coba menitik apa wong meni? Ala pasti ketarang wong ala pasti ketarang. Kembang jaya mulia ini kagungan yang betaragu but. Kembang jaya mulia terus apa meni? Ngijin matla yang kali masyarakat kagungan edar bagus. Duh jimat lah yang kelima saja ndak ke Dharma Kusuma. Apa maning welingga buana jimate semar welingga buana jimate semar. Bagus apa maning pun nembe semonten gusti ini eling mangkaneli nembe semonten mungkin kula lajeng akan mali ya wis tadi wis mung semono nembe inggi. Pinter sira wadon-wadon bisa nyolong sira duwe bakat tadi maling ngelinga mung kuning dunya no adus ini pilihan lamun kawin bae karo aa tampi raos gusti dolan niki kawula panjenengan kula tambiraos bisa jadi sini sini eling-eling awang keneli jadi sini sini kaderake contoh ya bos kawin karo anak buah ake contoh ya direktur ngawin sekretaris becik pasti ketik-ketik bari bisa parek-parekan terus orang ginjang secengkang.
kawin bae karo aa. Mboten gurun Gusti kula tampiraos sangine kula dados abdi panjenengan. La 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 la. Dadi beli gelem. Kula tampiraos Gusti. Yen beli gelem karo atasanmu, yen beli gelem karo Raja Julung Pujut, biyen lamun karo Raja Julung Wangi. Sekarukir gambar wangatu. Nah, maka beli gelem karo Drona, karo Kang Cungkring bae. Ki wis dadi raja ning negara Julung Wangi, jujur Prabu Kantong Bolong. Kurang ajar tadi Kang Mindarupa Gusti Raja Julung Pujut Gusti Palkia Turuki aku tadi sira. Iya. Welan pisan kaya kacang. Wani ngerampas jimat burone nisun. Dudu jimat ira. Jimate uang sejen sira kang dari coda kakang tadi maling. Layang kelima saja jimate Gusti Dharma Kusuma. Oh. Kembang Jaya Mulia jimate Mamang Betara Guru. Gambar lumping mungkin pangangku. Weling kabuana jimate Bapak Semar. Sukumani kastagina jimate Gusti Suyudana. Sira wadun-wadun jadi begal calang-colong. Pemekakan maning jimate iyan beli di pasar kakan sampah tamati. Wadun-wadun wani. Sekuaya rongkuaya. Ya, baju lagu tetap temen lan putus tali cinta. Maka. Di bisa diilangkan tetap baik demen perasaan keganggu ina sedih nabi ketemu. Kelingan kenang ngesopane kebayang ninggantenge mengkenen temen rasane cuman wisata situe. Kelingan kenang ngesopane ganggu kulane ngerti sampingane pada duwe anak rabi tapi kepribet kulane bibi sekalen tak singa percaya kulaning sampean setia seminggu pinga lima tulung kula tilikana macan ora mungkin kawin tapi ikatan batin kula rasa prihatin kelingan janji kang ingin bisa diilangkan tetep bae demen perasaan keganggu yen sedih nabi ketemu kelingan kenang ngosopane kebayang ning gantenge mengkene temen rasane demen wisata rapine kiringan kenang sopan najan pisah ning batin masih bangang kiringan kasih pujaan kebayang-bayang ning lamun pengen ketemu beli tahan senanggung rindu dengan dipuja anak abu sing lawas tetunggu-tunggu putus tali cinta aduh sayang kebayang ing mata ora sanggup pisahan pengen selalu barengan kula kakak mau pisah.
ajar pisah ning batin masih kelingan kesipujaan kebayang-bayang ning lamun pengen ketemu ditahan senanggung rindu dengan dipuja anak kalbu sing lawas tutung-tunggu putus tali cinta aduh sayang kebayang nikmat rasa sanggup pisahan pengen selalu barengan kakak teman sampean sedih rasa ningati yang kelingan apu jangan mati apa ora kelingan lagi waktu lorongan negara Julung Pujut. Negara Julung Pujut punika wujud ing kene. Wayah maghrib, wayah barengrep surya mesurup. Imbuling negara Julung Pujut. Sri Kresna boten Gatut Garsa. Sinareng wiku sida perkosa kang minangka petunjuk jalan. Sabur-bur kepangi kalayan negara Julung Pujut. Saksana kodar pangandikan yang Sri Kresna Iku sida perkosa nun kin negara Julung Pujut leres ingkang pangandika niki sebab hari negara Julung Pujut iku wujudin yang geni ketinggalan katuna yen wayah barang rep surya sumurup wayah maghrib ketinggalan geni kang makobar-kobar dahana kang makantar-kantar. Lah niki wujuding negara Julung Pujut. Pami panjenengan badhe ngilari negara Julung Pujut yakin negara kula negara Julung Pujut. Sun perlu manjing ning sejuru negara iki. Perlu nyelametaken jimat-jimat utamane jimat layang Kalimas Sadak kang wis diboyong ning kencang codakaken mindarupa Betara Guru nggih pasti sampun wonten ing lebet mangga pilihan cara kira-kira bisa nembus geni kang makobar-kobar kula uning cara kari ngintil bening kula ya sebab lamun blewer cara mboten saged mlebet sebab negara Julung Pujut iki ya wujude geni yen mboten uning pintu jaba melepet wonten dateng ing kraton mboten bakal kepanggih. Ya, mungkin ya. Nimbal iki. Nggih. Kareng ngintil ben iku lah. Nggih, ngene iki. Nah. Serak mangga. Kareng ngintil ben mau ka ning dalane kula kang mlebet ka. Ayo Gatut Gaca. Manjing ning sejroning negara Julung Pujut
selamatkan jimat layang kali masyarakat sekaligus membongkar negara Jolong Pucuk maka tadi sub maka direk pikarsya. Sementara karena kita orang bakal bisa mungkin nembus pintu jaban negara Jolong Pucuk sebab ikilah kang jaga pengen si pengen yen manjing kaya anak kang dorong anak kang jongkong akan jadi rupanya anak kang jaga rotak dinawa orang bisa nembus penjaga pintu jaban negara Jolong Pucuk maka katus budi lebih bagus Lur Pinang Seraya besok bongkar negara Jolong Pucuk kudu kenang Rai Arjuna ayo Minang Seraya ngulati wangat tuamu Rai Arjuna maka tersubang ayo gancang dipungkiri ora kena dipungkiri bis terjumna bapak awang bapak tuan hajat senajan semajan sampai anak sumpah kulani masih angger kelingan mas madang sing duwe bojo waktu masih bapak